Anakku cah bagus, aja lunga le, mengko kowe bisa
hatimu. Sampun bu, buatan saya ditangisi kakak. Gekal nek niku pancen kekarepane kakak nggih. Boten napa-napa. Sing ati-ati nggih. Ibu, aku tetep kudu lunga amarga iki tresnaku marang bapa Duno. Nyuwun pangestu. Ya wis le nek ngono, sing ati-ati. Bratasena menyang segara. Nanging Bratasena kudu nglewati utan sing ngarah segara. Bratasena kaget ana loro buta. Nalika ing dalan, Bratasena ketemu karo raksasa sing jenenge Rukmala lan Rukmakala. Bratasena bisa ngalahke Rukmala lan Rukmakala kanthi gampang. Sapa iki? Ana lho buta gede mesa awakku. Sapa jenengmu? Jenengku Rukmala karo adikku Rukmala. Ngaliwo, jono teki dalanku lunga nang sego kono. Apa kowe menyang sego kono? Menyang segokono amarga aku didhawuhi bapakku golek banyu tipta mekta utawa banyu pangawipan. Erasa aku isa ngetak-ngetak siramu dadi loro. Nek wisa ngetak-ngetak sirahku dadi loro lakonono.
Negara Amarta sing manggon Pandhawa wis lengkap. Kanthi baline Bratasena lan Pandhawa bisa dadi ujung tombak keadilan kanggo nglawan kedurjanan kerajaan liya. Kalebu kerajaan